pisan Kas. Kang lho. Tanpa nama, Kang sing nyawer tanpa nama ya. Maci ya. Kang ketika ya Mbak T ya Maci jan Mbak T. Tuku sate diadai beranjang. Mbak T ini bos. Tengi dong. Tapi sregepen to kowe ngeceti wong kowe. Wah aku nek dimakan-makan ngene iki mbloloki. Kang sawarane mbloloki aku ganggu. Heeh. Mah aku ya. Terus sing apa Kang sawarane? Paus. Ya, jan iki juragan-juragane nek ndi Kang? Mbah iki ora mulangi juragan bola ya kabeh iki bola. Aku iki ora gagas kok maksude sing ki Mas iki nek ndi biasane ora kabeh iki bolaku ya. Ora nyawer ora masalah, iya ta. Kang rada mundur disrempet spore Mas Javier. Ya ampun. Ya, jan makasih Mas. Mas apa? Javier ya. Sehat selalu lancar ngisingnya ya Mas Javier. Rezeki ini piye Kak? Rezeki ini lancar. Juragan sawer tiak tukune bronjong ya. Mas Javier nih bos. Iclik dong. Kang nek ngelak ngombe sik. Heeh, tak ngombe sik ya bola. Komene tak pateni sik ya bola. Komen dipateni. Kang komene patenan sik ben kondusif ya. Nek tak ngombe to, carane mateni komen piye? Nah, ngene kan Kang komene kene. Heeh, lha tak sin bocok komen sapa Kang? Iya. Ngombe sik ya bola. Kang ngombe sik. Kang iki ngene-ngene sing gak sapa Mas Den Liwa. Oh, jan juragan kena juragan kok ati kecewa mangane kedondong. Mas Den Liwa nih bos. Iclikin dong ya. Iki enek iki gendul iki ya. Bayang-bayang kita. Komennya dikane neh Kang ku diwaca. Heeh. Kang ku disekar Mas 192 kuwi kurang ajar kuwi ya. Bah, aku malah kepencet akhiri. Tak kane sih ya bola komennya ya. Gak sida. Ya, terus kane bi. Komennya wakil kok bola. Kang komennya sing aneh-aneh kuwi sapa? Mbah ora ngerti bola kuwi. Kuwi wong ora seneng kan kuwi ya. Promosi-promosi ngono ki aku anti bola ya. Cekelen omongan aku anti. Oke? Siap. Kang aja ngono kuwi ya. Aku ora bakal ngono kuwi bola. Ya wong kene iki wong sehat, wong duwe akal pikiran kok ya ta. Iya. Aku nek neng ngene iki aku dadi males maca komen. Soalnya apa? Komene sini kaya ngono. Kang komene saru. Iya. Ya. Komen kondusif sih ya, santai dulu. Malam minggu ora sana ndi-ndi ya to. Malam minggu gak sana ndi-ndi ngopo Kang? Nonton aku ya. Kang ngerti saweran lampu neon sapa sing kei? Aduh kancane gak roh, Bro. Kancane gak roh, Kang kancane gak roh piye? Pisan Kak. Ya makasih Mas sapa pengke ya. Aku kancane malam minggu ya Kang. Tak kan. Iki aku teko subuh bolo jadwale. Ayo. Engko paling jam 10-an ku ingon sih ya. Kang jam 10 ingon. Jam 10 ingon, jam 12 engko leren delete ya. Teko subuh. Malam minggu khusus malam minggu teko subuh ya. Kang rada mundur. Ya ampun. Sepure sapa piye?
Mas Dani yo. Jangan mancing Mas Dani. Mas Dani ki juragan Paku Payung kok ya kena. Kuwi kepencet mesti Mas Dan anu kuwi nggih. Yo. Kang, samu telek pitik sapa kuwi? Aduh, gak konangan bolo. Aku sepurane ya bolo nek kadang gak kesebut ya sing nyawer. Gak kesebut sepurane kayak Mas Agus nek Mas Agus niki kan langganan iki. Kang Mas Agus langganan. Mas Agus iki juragan ya. Juragan apa Kang? Juragan pulpen kuwi. Sepurane ya bolo nek gak kesebut ya gak apa-apa Kang. Oh Mas Silen iki to. Silent ya ya. Kang kuwi tulisannya silent tapi lek maca silent. Oh iya. Ya bel Mas Silent ya. Maci sehat selalu lancar ngisinya. Ya ampun. Kang iki topi blantek sing sapa sikit ya wong kono kuwi. Kang iki ulang tahun sing sapa? Mas Casa, ya maci Mas Casa. Kang ireng-ireng kuwi apa ganggu? Ya iki ireng-ireng ki apa bolo? Ireng-ireng ki apa ki? Ki jan kurang ajar iki ireng-ireng ki. Oh, botol bolo, botol iki lho kan iki nek ngelek niki kan tak ganjel botol ngene ta bolo ben abane gak dawah ya. Wis kenek ya. Kang wis kenek ya. Komen diwaca to Kang. Lah komen arep tak waca kan aku dikeki hadiah bola ya kudu matur suwun ya. Lho ya ampun ya to Mas Agus. Kakek. Aja ngece. Aja ngece Mas Agus. Kang nek sepur lewat sing kayak gip sapa? Alah kok dadak takon. Kok dadak takon. Sepur anggere lewat iki mesti Agus, ora usah takon. Ya, aku tak karo ngresiki komen ya bala. Komen wong kurang ajar iki. Kang Mas Agus sugih, Mas Agus kandhane Mas Agus ki sing ibarat iki sing nyekel kawasan kene. Lah sing kene sapa Kang? Sing kene ora enek ya. Sing kene ora ngono. Dadi iki sementara iki sing nyekel iki Mas Agus. Ngelangu nek wis enek sapa Mas sapa engko genti nyekel kawasan kene ya. Kang kandhane ana kancaku to jenenge Puput. Nek nganggo klambi senengane udele ketok. Yo Jan. Ndek nyamel saiki Puput, ayo gage. Wong loro kuwi kanconan ya kuwi. Ya. Nek nganggo klambi sing apik, moh aku nek udele ketok moh aku. Wingi jare udele amel bodong ngono kok moh. Kang kacang guyuben. Ya moh aku nek nggo klambi sing udele ketok gak entuk ya. Kang gak entuk kaya Mbak Puput. Gak oleh. Moh. Nglambi kudu sing sae ya. Pemene dienggo mertamu ya, dienggo dolan didelok wong akeh. Gak sae nek udele ketok. Lah ngopo Kang kok gak sae lho? Engko nek roh ya. Tak kandhani bolo ya. Mbak iki nek nganggo klambi sing model udele ketok ngono kuwi ya. Wong lanang ki arep gak ngingeti ki angel bolo ngono lho. Soale apa? Soale iki ngene-ngene mlaku ki to genah fokus iki ning apa? Ya sing mbok nggo kuwi ngono lho. Cake ta udele ketok. Ya ampun. Udele apik, udele bodong. Lah ngono-ngono iki kan engko isin dhewe bolo ya. Omong apa to, Kang? Ya gak oleh pokoke nganggo klambi sing udul-udule ketok gak oleh ya. Gak oleh kaya Mbak sapa nggih? Ya wis pokoke kuwi ya. Ya Kang, sesuk klambine tak dole ya ben. Idol. Lho Mbak sapa nggih? Ya ampun. Dani Liwa. Yo, kuwi juragan apa kuwi Mas Dani kuwi? Oh saiki nek saingane bolo ya Mas Agus iki sing nyekel kawasan kene. Lah Mas Dani iki kene. Ya. Wong loro iki duwe spur kabeh ngono lho.
ning gung enek singone ya. Dadi gung enek sing jaga. Pomone omahe kerampokan kuwi urung aman. Kang aku meh ngerampok omahe Mas Agus. Iya, makane kudu enek apa singone. Kayak Mas Agus guyon nggih. Mas Agus, Mas Dani guyon nggih. Ngerampok omahe Mas Agus, Mas Dani ya rak-rak ya. Mas Agus pure lewat nih. Aku gak ngombe sik ya bela ya. Aku lebar untuk swing ke bola. Aku teko mbok. Pokoknya teko wengi aku ya. Piye nek kita pingin iki piye ngene. Ya. Kang raine Akbar kaya tujuan mangga. Mah aku nek ngarani kancane ngono ki mah. Nek raimu iki wis ganteng kok ngarani raine Akbar kaya tujuan mangga ki, Monggo. Kanca-kancane kok di moh Kang komene anyar ra genah. Yo, komen ra genah, Bro. Kak Jessica macih lah. Kowe ini ndi Kang? Aku Kang apa iso gitaris bola. Silang ya. Kang untuk mundur anu spore Mas P aja lewat. Ya ampun. Yo. Nuril, Mas Nuril. Ya ampun. Mas Nuril kuwi jan. Mas Nuril juragan apa Kang? Juragan perikanan kuwi bola Mas Nuril kuwi ya. Di pull back. Kang di pull back. Ya di tap anunya Mas Nuril kuwi ya. Kang iki lop-lop sing kae sapa? Mah aku nek lanang. Oh, Gage. Kang wis sekar Mbak Agnes. Agnes kurang ajar kuwi Agnes kuwi. Mas seger waras kok ini kok disekar ki sapa? Agnes wong endi kuwi? Tak lacak kuwi Agnes kuwi. Ayo Mbak Agnes ngekos ning endi kuwi ayo. Ya, Jan. Ayo Gage hanya Kang iki kayak kembang sing kayak sapa ara-ara ya. Kang coba ngomong ara-ara. Isin aku tuh. Kang kan desain ya. Isin aku tuh. Mau jangan kon aku ngomong ngono kene enggak aku. Ya. Kamu dicuit Mas Rifki ya, Rifki kurang ajar. Ya kok kagani. Wedhus apa kuwi? Walah Jan. Yo. Mas wedhus lanang macing nggih, sehat selalu lancar rezekinya. Lah ngisingi piye Kang? Ngisingi ya lancar Mas. Wedhus lancar to Kang? Lancar nggih? Anak lanang tuku dondong ya. Wedhus lanang nih bos. Iclikin dong ya. Jan maci Mas wedhus lanang lah Jan. Jenenge kaya wedhus lanang iki tenan pura kuwi, Wedhus wedoke ndi iki? Biasane wedhus wedoke kuwi ganti gak trimo kuwi. Wedhus lanang kayak paus ya to. Wedhus wedoke minimal megalodon. Di pull back. Kang Mas wedhus lanang di pull back ya. Sator maci, tuku astor tiada bronjong. Artinya apa Kang? Biasane ya. Artinya ya. Kang Kipli kecempung kalen. Kipli ki wengi-wengi kok sabene kaya kalen ku mek apa kuwi? Cah kurang ajar kancane kecemplung kalen kok malah komen ki piye to? Kuwi lek ditulungi. Heran aku wong niki. Kancane candole
apa cawate kecandal wit sawu ora ditulungi malah komen diseruduk nang kidang mati ke story ditulungi sih ya toh gue lagi komen kan Kipli kecemplung kalen dek mau iki wis tak tulungi lah ngono lagi ojo pas kecemplung kalen gue komen tulungi sih piye to jan ranggenah kowe solidaritas mungkin kan jangan kecemplung kalen kok mah komen piye to ya mah aku nek ngono kuwi sing ngajari sapa Kang aku luwe madang ta bolo. Luwe kok sambat ning aku ki piye ki sapa kowe kae? Luwe madang dadi kok sego kono kok iso. Kang aku luwe. Kowe iki luwe kok komen. Ngono lho. Luwe maem ta bolo. Ndak laporan ning aku terus aku mbok kono apa ngono. Komene saiki anyar genah kowe. Kang aku luwe madang, ojo komen. Piye? Wah aku nek ngono kuwi. Kang komennya perubahan, komen. Oke aku.